Mas, Eh, sampai niki kerjane apa, Mas? kerjaku ku MS, duwe usaha sukses. Oh, bojone sampean? Bojoku ayu, tak cepaki omah telu. Oh, lah kendaraannya apa, Mas sampean? Motorku Harley, lalu komunitas mobil. Mobilku sedan, supire jas-jasan. Oh, berarti wong sukses dong sampean niki. Wong edan. Joku PNS duwe usaha sukses. Rencanane bojoku ayu tak cepaki omah telu. Rencanane motorku Harley melu komunitas moge. Rencanane mobilku sedan supire jas-jasan.